Kuwi rombongan sapa to, Dek? Lah aku rombongan apa? Barang. Belok barang. Nah, seniman iki lek kenalan dengan kembang. Kembang Seniman. aku ra budek. Ngomong kaya cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Iya. Lah iya. Sedangmu kurang kompak. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Ya iki kon iso tagak ya, aja golek perkara. Ora. Rusak